As-salatu khairum minan naum. Syarat, Bro. Ya anu kowe dandan sik no. Dandan sik kowe menak jinggo dandan sik. Minak jinggo nyapa ki dandan? Lho dandan menak jinggo kok dandane kuwi ya elek menak jinggo kok ngono kuwi kok. Iki apa-apanan iki? Menak jinggo iki dandan BTB iki. Minak jinggo gak guanteng kok. Ora menak jinggo iki elek kok. Mati kowe iki ra iso ilang EB. Ganteng barek ya? Mosok ganteng. Lah ora percaya. Piye? Kocok. Kok dandane Mbak Dwi sing paham. Dandani kene Mas. Ben ganteng kok aku ben seneng. Ono demit. Apa mamu dhewe guyu? Ngono ki ben ganteng kok aku ben seneng. Ben buari bagus lho be iki kok. Nyapa lakone minak jinggo berarti lho. Jalukane Bu kami sepuh kok. Cengkok tak tuwapuk pisan lho. Aku lho isin karo bojoku ngene iki aku. Lah nyapa isin? Rasa isin wong ganteng kok isin. Ganteng be iki kencana wungu ra kur-kur. Kene. Iki amene. Rumasamu ndas pilatur-latur. Tak jebret ukuran. Ayo. Kepain di mau? Kayak ketengane iki, ning kene iki. Sing kenangi sapa? Jenengan to, Pak? Kene. Nah. Dayun. Bisa ra dan sik. Mau kacari tok. Kok Jawa klenteng aku berarti. Nyai Arjuna. Klenteng Pak, Pak. Nyai Arjuna, pon Kakang Mas padakno nyanyi. Jawa klenteng. Minat jinggo sikile. Minat jinggo sikile. Gecek sitok. Nah, sikil sing tengen diangkat. Nah. Ini, Iya, omongane piye? Terus. Omongane piye? Dayun. Ayo. Nyawuk lurae. Aku iku. Aku. Iku aku. Goblok. Gagah. Ben ora teles. Kowe ku cerewet ngurusi minak Surane be. Anu, apa jenenge sing lagu sedih. Luntur. Telutur kok. Ya, Telutur. Sudah Pak, telutur Mas. Iki Sikile lho. joget kaki palem ya? Mati kekunci dhewe. Apa? Kekunci sik aku dhewe. Ya iki kok ya. Iya. Ayo. Nyawuk lurae. Awake dhewe wis tekone. Ojo seperti biasa wae. Kelingan aku. Kelingan apa? Tonggoku mati diringi ngene iki ya. Biasa wae. Ayo. Nyawuk lurae. Wis teko iki. Wis teko taman. Wis teko taman. Ayo. Nyawuk lurae, timun sigarane lurae. Ayo bangun negarane. Ngetan bali ngulon. Apa sedyane kelakon. Sarip tambah asa lurae. Dadi wong urip jok gawe gelo. Sriwuning mustika tuban. Nek ra penting ora sawi anak. Ayo. Nyawuk lurae. Gatel irungku. Pari kesit jumeneng ratu lurae. Sakit hatiku wong ayu. Akencana wungu. Bocah kok enak diblong. Dawuh lurae. Aku ora nyeluk kowe. Oh, gandang nyeluk-nyeluk lurae. Kangkong. Dayun. Yo aku Kencana wungu. Kencana wungu. Sikile yo. Rada maju. Lah, Tekane ning papan kene kencana wungu. rada mbungkuk titik. Aku. Oh ayu. Waktuku kecil aku tak tahu ya
rasa ngawur. Manuto dadi bojoku ya kencana. Gandrung lurahe gandrung lagu sing modern lurahe iku lho ancang-ancang lurahe. Ayang-ayang. Lah yo Sambil nadene Mas. ancang-ancang sing ngambil nada lho, Bi. Nada-nada. Cowok-cowok ya dene ya. Duh, dewa-dewa. Iya. Piye cecek ora? Duh, dewa-dewa. Lho, Bi. Yo ngono kuwi lho, Bi. Terusannya piye? Raja pucuk ing cemara. Duh, dewa-dewa. Ne asma Ning asmara rajang pucuk ing cemara. Angin kang teka sasat gawa gending tresno. Ora sing kecal wungu. Dina iki kowe manut karo aku ya wong ayu. Emah aku emah. Manut karo aku tak pek bojo ya wong. Emah. mang sikat mawon lurahe. Sik to tenang. Pemanasan. Oke lurahe. Gelar kloso. Dawuh lurahe. Tengah tegalan lho. Neng-neng ya. Manut karo aku ya wong ayu. Rupamu elek aku emah. Lho, sing goblok iki kowe. Ora iso. Wong aku seneng karo kowe kok ora seneng. Lah wong kowe elek kaya ngono masa aku kudu seneng. Walaupun elek tapi kan aku melarat. Lho Sugih lurahe. Manut ya karo aku Dadi wong ayu. peksa Aku wae. ora seneng karo kowe. Rukun Islam. Mas Kang 50 iki. Mas ya. Bocrok gandrung Gandur kok tembake religi kok. religi. Guru sing apik apa? Guru sing apik. Ya liyane lah oke. Slendro apa pelok? Pelok. Pelok melok abahe lho, Iki Bi. pelok pelok iki pelok iki sing iki malah aja pelok bareng. Padha wae. Kok iya to? Bareng karo 6 padha gak? Waduh iki kuwalik lek noto. Neme karo nek kono. Ya ning tawang ngono ya Gak kena. rasa cerewet. Oh iya. Damar ulang metu marai minyak jinggo. Pamintaku lho, Be. Duh wong ayu. Ayo Mas yo. Papucane ngati. Manut ya wong ayu. Ayo to. Ayo. Lho jalmu ono, Be. Wong aku ora seneng karo kowe kok mbok peksa ta? Lah sing goblok kowe karek nampa wae kok ora gelem. Sithik mboko sithik, Be. Wong ki ra melu ngetokne sing ngetokne tresno kuwi aku tamponen ya wong ayu. Ma, Cepet-cepet sawane. ngerti ora? Aku ya ora seneng karo kowe. Sepet-sepet. Aku senenge karo Kakang Damar Wulan. Damar Wulan kuwi Iya. apa? Kena kencing manis saiki. Kencing manis, kurang manis tambahi gula asli. Manut to karo aku ya. Ma, Ya. Mancing manis, kurang gilani kaya ngono. Kaya kirek aku lho. Manut ya. Manut karo aku. Panjenengan mbok purun mawon kencana wong Ripin Jun. nyuwun sewu Gusti kencana wong mbok panjenengan menika welas kalih Gusti kula insyaallah tresno sithik. Dayo nang ngerti insyaallah iku apa? Apa dayo ni mualaf ngono piye kok? Ketoprak wis malap iki, Be, wis malap. Pun panjenengan mang tresnani kalih Gusti kula. Lah wong aku ora seneng mosok kon seneng. Ya moh aku nek dipeksa kaya ngono kuwi. Kowe ngerti apa ora tekaku ning Taman Kaputren kene ana 5 perkara. Taman apa? Kaputren. Iya, 5 perkara sing nomor 1. Kuwi maca Quran sak maknane. Nomor 2, Wong kang soleh kumpul ana tobat wis celuk kotruk. Ibar ngaji kon tito jane. manut. Piye kok iki? Kaya ngene. Ora samarai. Ya. Kaya ngene wong nandang asmara. Ayo gelenggen ayo. Iya ya pinter. Niki lho, kula pados kenggen lurahe. Mojok-mojok ra apa-apa. Lurahe, pun kula pados kenggen. Lurahe. Lurahe. Sumu, Sumu. manut ya. Ayo to. Aja kaya ngono. Kencana wu. Mah aku mah. Tuk tuk. Kae lho sing keprak.
Apa kudu taruh do paripeksa ning papan kene? Manut. Kakang, jenengan tulungi kula. Sopo sing godho karo kowe? Nika wong elek. Rupane kaya apa kae? Rupane welek lho. Kowe lho. Kayak gundul. Kowe iki lho gundul sing diomongne anak iki awakmu. Gundul. Sing ganggu kowe Aku, Deng. Ndase kepul-kepul nika. Nyapa? Kowe wani ketulung marang kencana wungu sapa kowe? aku Damar Wulan. Wong lanang sing ditresnani karo kencana wungu. Tidak bisu. Bisa. Bisa, Deng. Kencana wungu iki calon bojone Minak Jingga. Kowe kudu pedhot karo kencana wungu. Pedhot karo kencana wungu. Ora iso. Si keparut kurang to. Si keparat. Sekeparut iki parut raimu yo. Gangsaran perang be iki perang iki, bar iki perang yo. Manut pedhot karo iki ora? Ora bisa. Ora bisa. Ora bisa. Bolo, buta. Yo, ngadeg kabeh. Ora nek. Ora iso golek bolo. Kabeh iki wadya balaku. Minak Jingga ora di bolo blas duwe. Ora duwe. Yun, rangkit. Kae wedi karo aku. Aku. Hei. 150 pen. Rangkit. Pasang Ora iso. Bayarane do 500-an. Sing bayar aku. sampean tresno karo iki. Iya. Mbak Rewangi pecah dodo utang ludira. Iya. Paribasane sedumo bathuk senyari bumi. Oh, bener. Bener. Ora mentol karo muni kuwi. Dadi sampean tresno ora ana wanita liya kejaba kencana wungi. Iya, bener. Oke, ra apa-apa, pek-pen. Aku tak golek dhewe. Wah. Ayolah, entuk sing gemoy. Atak gendeng, ada mana-mana. Kae kuru, iki entuk lemu. Hop. Loh, lek Wong ayu kate apa lompat tuyut. Bebe, lah kok mbok pilih iki sapa to Be iki, Be? Iki sapa? Aku milih iki. Lah kok kowe milih Lah kono wis tresno karo kencana wungu. Bojone dalang tak pek genti. Terus aku ra mbok perjuangke. Nyapa? Kok terus kaya ngono karo aku? Ih, bojomu nesu lho. Ya mau gak oleh. Bojomu nesu lho. Gak oleh. Ngerti ora? Bojo kuwi paribasane garwa sigarani nyawa. Terus Aja meneh kok dipek. dilirik enes. Lagi dilirik wae lara atiku. Kuwi bojoku lho. lho sampean milih iki yo. Aku apa salah? Iki mantan di dalam Kok cerita kuwi kok kuwi dilarani atine rapopo ora dikei blonjo, ora dingongi rapopo ning siji. Apa, Mas? Aja nganti diloro ati apa meneh dimadu. Sakit hatiku. Diajeng kepletot wungu. Kencana wungu. Sampeyan milih iki ora? Sampeyan milih ndi pun sakniki anu. loro-lorone. Ora iso. Pilih salah siji. Iki apa iki? Iki. Pilihane beda. Cek kowe Boki tresno tenan karo bojone apa ora, Mas Kangko? Tresno apa ora karo bojone sampean? Ya tresno karo bojo. Upama sampean ana kedadian apa karo bojone sampean Tanggung jawab. Tanggung jawab. Umpama bojone sampean dicolong wong njaluk tebusan 200 juta. Sampean piye nek nglakoni? Kapungka sampean ku bangkrut, ora duwe apa-apa, mobil nyewa, omah ngontrak. Carane piye? 200 juta akeh men no. Ayo kudu jane tresno karo bojo. Lah pas ra duwe dhuwit, nek duwe dhuwit ya tak tebus, pas ra duwe dhuwit ya bingung no. Ah, dadi ora tresno. Lah nek kowe tresno karo bojomu, Tresno. upama kowe melarat-rat ora payu tanggapan, omah ora duwe apa-apa, mobil gak duwe, omah ijeng ngontrak. Bojomu digonjak wong, diculik wong, njaluk tebusan 100 juta. Piye kowe? Tak nyang no. Loh, lah sik Bojoku sadurunge rabi karo aku 350 budal kok. Apa meneh kok 100. lah bojomu ngopo mbiyen? Dia nek Gang Sewu. Oh lah iya. Dinyang, Pak. Oh iya, aku ora tau nyang-nyangan masalahnya. Wong Pak Kangko ki piantun sing bijaksana, Mas. Iki mung cerita, iki mau Cerita. pramen sunane panjenenganipun Bu kami sepuh. Heeh. Kono nembang apa, Nduk? Kayak ngibur manten Pak, sakloron. Pak, nyekel-nyekel lho, Pak. Pak, Be. nyekeli lho, Pak. Kowe iki ngawur lho, Be. Di atas pentas itu milik umum. Loh. Nek ning omah bojo tapi profesionalitas. Nek ning dhuwur panggung ki kabeh milik umum. Monggo bapak-bapak sing badhe ngumumi niki monggo. Bebas dalu niki. Kowe iki sing kocok iki kowe, jangan mengartikulasikan sing kaya ngono kuwi. Iki ngono garwane Pak Dalang ki. Nembang ning. Lungguh apa nembang? Nembang sisan banjur ngadeg kok. Iki
Iki Bu Dwi. Heeh. Iki garwane Mas Kangko. Iki ya pesinden hebat, Be. Wah, hebat niku. Kesuksesane Mas Kangko iki mergo dorongane Bu Dwi sing tanggung jawab. Mosok anu, kaya anu yo dilat yo. Lah nggih, ora ayo ngecemes ngono ya Bang Bayi. Muncrat. Sumbermu ya akeh men to. Lagunya musik nama modern, Pak. Iki ana sing nyuwun lestari. Nggih. Nggih, Kene. nggih. Menika saking Mas Entung. Terus sayang nyuwun lestari, nggih. Ugi menika wonten pamundhut saking KPK, Komunitas Penggemar Kangko Pare. Mas Tulki Mas Gawer. Nyuwun bajing loncat tombo kangen kalian ayang-ayang. Wah, cocok nih, Pak. Nggih. Lestarine sik ya, Mas. Nggih, Mas. Digarap campur sari gamelan plus musik. Coba Ya, ambil suara reve, Mas. Reve, Mas. Reve. Ya, coba. Coba depan. Rasa tresna kang sejati. Wis bener apa? Ekspresinya, Mbak. Rasa tresna kang sejati manggil lestari lho. Dan. Ayo malah kaya wong edan guyu-guyu. Rasa kan gini. Rasa tresna kang sejati manggil lestari. Lah pinter. Manutan ora loro. Rasa tresna kang sejati manggil lestari. Ya, ayo. Bukan kayak wong itu. Iya lho ora yo iki ekspres